Ridu mawon mangawur warahan tengaraning cori kang makur kangsa tatekadya putul-putul ora pandriting turangga esti ora kadang kang tuca lelayo sapi ning madaling marga catur dendha marga dalan catur papat dendha pambegalan kepethuk satra sisik ngagawe madaling marga sawa Wasi Anantaraja. Wasi Anantaraja ya Sang Raden Antaraja. Raden Antaraja jenengmu mapan pranyata. Buta ngendi dangkamu sapa prajekamu? Edan. Yo Antaraja, tepungke bae. Aku adine Kakang Prabu Winangkara Raja ya Prabu Winangkara Yaksa. Narapati Candrageni. Narapati Candrageni. Mapan pranyata. Arep nyandi. Gempur marang pernaing negara Ngamarta pumpun sing ana jalaran Warakudara murca tanpa taliwara tak anggap negara Ngamarta kemu ringkih ora ana kekuatane jalaran kekuatane para pendhawa kemu domane madane Warakudara mulane siji mbaka siji menungsane wong pendhawa pateni bangga sebatene bodhi tak rampungi Antaraja Musekan jroning kewu mandeka domjlang medangipun kang kataman braja tamateking lalis kowe bakal ngancam rahayu ning para pepundhening negara Ngamarta waton bisa jebol betenge negara Ngamarta iki angkatan darat negara Ngamarta Raden Antaraja kang bakal laming dodok wae ladal sugih kandhal bondone marangi tatang grajiwa kebopone oleh pacangan wani kelawan Narapati Candrageni tek wedine mung kari-warine maju ora-orane Antaraja mundur jangkah gipeng tengkleh-tengkleh mangsa ora we